Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kaula nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang sabu ginabekten para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi ingkang minangka panuntuning kiblat ing panembah ingkang sapuhu luhuring budi. Para pangemban-pangembating praja mewah satriyaning nagari ingkang hamengku jejegipun adil ingkang minangka dados pandham-pandhaping kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Niji panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun, sesepuh bini sepuh saha aji sepuh ingkang sampun nebda ing pitutur kebak ing kaweruh ingkang tansah tinundhi pundi. Datan katelupan kunjodo patang panjenenganipun Bapak Ibu ingkang hamu gugati. Nunjuk panjenenganipun Bapak Suyono dalah Ibu Pati. Putra keluarga ingkang satuhu kinurmatan. Ugi kunjuk panjenenganipun Karang Besan. Nunjuk panjenenganipun Bapak Yatin dalah Ibu Sutindi. Putra keluarga ingkang satuhu kinurmatan. Para tamu seni dan kakung semawana putri, para kadang taruna muda ugi sedaya pangombyong temanten ingkang satuhu bahagya mulya. Jumbuh kalih arem kuncaraning bangsa kanthi linambaran adhedhasar Pancasila. Dan inggih saderengipun adicara tinarbuka monggo tansah kula dherekaken muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi rahmat taufik hidayah saha inayahipun wonten ing ari kelgan menika prasaja kula lan panjenengan sedaya saged makampal nyawiji wonten dalemipun ingkang ngamungkati Bapak Suyono dalah Ibu Pati kanthi wilujeng tan wonten alangan sawiji punapa. Selawat saha salam monggo sesarengan kita aturaken kunjuk-junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi ucapan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan syafaatipun wonten ing alam donya dumugi wonten ing alam akhirat mangke. Kanthi dipun dapuk dados umatipun ugi sesarengan mlebet swarganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sagung warapa punden para tamu kakung semawana putri. Wonten ing ari kelangan punika prasaja panjenenganipun Bapak Suyono dalah Ibu Pati. Kersa netepi dharmane asepuh angrakit wujudipun Sekar Cempaka Mulya amiwah ingkang putra ingkang asisilih Nimas Ayu Luciana Fitria. Ingkang sampun jinatukrama Mas Bagus Indra Wahyu Kusumatindi. Putra saking panjenenganipun Bapak Yatin dalah Ibu Sutindi ingkang mijil saking Laladan Dusun Dolok Desa Napis Kecamatan Tambarejo Bojonegoro. Saking peralih pertama awit saking keparingipun Bapak Ibu ingkang hamung gati. Kula minangka pambiwara adicara arsa ngaturaken urut renjening adicara ingkang badhe kalampahan. Adicara sepisan pambuka kadherekaken dawuhipun Sri Atmaja tepaten sarindhik wonten sakandhapipun Tarep Agung Jandur Lekuk. Ya mangke arsa kadherekaken adicara adat Widiwidana Krobongan Jangkep. Paripurna adicara Krobongan Jangkep kadherekaken adicara Lung Tinampi. Jegaripun Sri Atmaja tepaten sarindhik kirap Kanalendran kadherekaken kirap Kasatriyan.
Pepundhene ngatur barokah donga saking para turangga ingkang pinuji kadherekaken adicara panutup. Saga para lenggah. Sumangga nyuwun kanugrahane Gusti ingkang Maha Kuwasa. Pepanggihan kita buka kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Lulus kalis lir ing sambikala adicara tinarbuka nuwun